Wawasan cariyos jagating lelembut kanthi gerairan terbelo kembar menika mujudaken setunggalipun prastawa ingkang nyoto dumati kasrat dening Bapa Purnomo HS sugeng midhangetaken matur nuwun. Tinggal donyane prawan tuwa anake Pak Kami tuwa Dira sing omahe kidul kali pancen gawe kaget awet dadaan ora loro ora barang lah kok esuk-esuk nalika digugah ibune wis ora obah mula ya mesti wae gawe gegere wong sak omah lan tangga teparo sajake Sriningsih anggone ninggal alam padang iki kanthi tentrem lan ikhlas lahir batine. Nyatane layone katon luweh ayu, mlumah karo sedhakep lan lambene kang damis sajak nyungging esem. Walah nduk, durung nganti payu rabi, durung nganti menehi putu wong tuamu. Kowe kesusu kepundhut Gusti. Tangise Bu Kami tuwa nglolo karo ngrungkepi layone anake wadon. Adi-adine jenate uga padha tangisan karo senden tembok. Sriningsih kuwi bocahe meneng lan ora kakeyan tingkah. Sawise lulus SMA, jalaran ora ketompo eneng UGM. Banjur kursus modiste marang buane. Kang pamriye ketrampilane mau bisa kanggo sangu urip. Nyatane durung rampung anggone kursus wis bisa ngladeni jahitan lan asile uga lumayan. Jane ngono wis akeh joko-joko anake wong sugih sing lamar dheweke. Nanging kabeh ditulak kanthi alus. Kanthi alasan isih durung kepengin rabi. Senadyan umure wis ngancik 30 taun. Saiki wis ora ana sing jenenge prawan tuwa, Bu. Dadi panjenengan aja banget nguwatirake aku. Jaman saiki iki wis beda karo mbiyen. Yen biyen bocah wadon lagi umur 14 tahun wae wis dirabekake. Kuwi wis umum. Nanging yang saiki durung cukup umur wis dirabekake bakal dadi rerasane wong akeh ora umum. Mengkono kandhane Sriningsih angger ibune ndesek enggal rabi. Sangertine wong tuane Sriningsih pancen durung nate duwe pacar. Kamangka kanca-kanca sabarakane lagi kelas loro SMP wae wis wani pacaran. Malah ana lagi kelas 1 SMA kepaksa medhot sekolahe. Sebab kudu enggal dirabekake jalaran wetenge wis isi. Ing batin wong tuane uga ngalem karo sikepe Sriningsih sing lugu kuwi. Mung sing dikhawatirake mengko gek ana sebab-sebab sing ora dimangerteni. Anane Sriningsih angel ketarik priya kuwi. Layone Sriningsih banjur dirukti kaya sak lumrahe. Sawise disuceni banjur dipocong. Banjur disakake ing jero terbelo kang kabuntel ing kain satin putih karungga kembang melati. Wiwit esuk sing padha nglayat wis nlidir ora ana pedhote. Kabeh padha nelakake rasa bela sungkawa sing jero. Dene Sriningsih sing becik bebudene lan andhap asor iku kasusu katimbalan marang Gusti. Pun diklasaken mawon nggih Bu. Kersane nduk Sri Ranca anggenipun suwan pangeran.
mangkono celantune bulurah karo ngrangkul bukami tuwa. Sing dirangkul tangise wutah maneh. Saengga nuwuhake adegan kang renyuhake. Ibu-ibu liyane kayata Bu Carik, Bu RW, lan Bu RT padha nyalami sing lagi nandang duh kita kanthi guneman ngondhok-ondhok. Sawise bedhug luhur, upacara pemakaman banjur kawiwitan. Nanging kocapa nalika Pak Lurah kang makili para warga oleh giliran atur bela sungkawa, dumadaan saka njero omah geger. Wong-wong opyak yen layone Sriningsih ilang. Kamangka lagi 10 menit dilebokake terbelo. Ngertine layone jenate ilang nalika terbelo mau arep ditutup. Kedadian aneh kuwi mesti wae gawe mengkirike gitok. Luweh-luweh ibu-ibu sing lungguh ing jero omah ngubengi layon. Kabeh padha pating bilulung metu karo jerit-jerit nganti ana sing tiba krungkep. Pak Lurah Sastra kepeksa wurung anggone pidato. Melu mlebu omah karo bapak-bapak liyane. Nalika terbelo diungak pancen wis tinemu kotong. Sauntara kuwi para pelayat sing ngebaki latar padha lingak-linguk kaget lan bingung. Kula kalih Pak Samot sing lebetaken jisim dateng terbelo. Dipun sekseni tiyang kathah. Sareng terbelo ajeng kula tutup. Lah kok jisimipun ical? Mangkono ceritane Pak Kadir mudin desa kono karo kringete gembrobios. Aduh, pripun to Pak Lurah? Lelampan kok kados mekaten? Sambate Pak kami tuwa karo seringkutan ngelapi luwe. Sareh Pak kami tuwa. Kedatosan iki cetha mboten sabaene. Niki enten bangsa alus sing ganggu gawe niki. Pun. Sakniki saenipun monggo sami medhar rumiyin. Kangge ngleremaken manah. Ujare Pak Lurah karo ngajak metu. Pak Lurah banjur nganakake rapat kilat karo para andhane lan sing duwe omah. Pepuntone rembug supaya nekakake Mbah Krama Dangsa. Sawijining wong tuwa ampuh saka desa Prampalan. Banjur Darno ketua Karang Taruna diakon enggal mangkat marani Mbah Krama Dangsa. Dene para pelayat dijaluk sabar sauntara aja bubaran dhisik. Darno lagi wae mungkur mlayokake sepeda motore. Dumadaan saka njero omah ana ribut-ribut maneh. Jarene ana terbelo kembar. Pak Lurah lan andane gedandapan mlebu omah maneh kanggo nyektekake apa sing kedadeyan. Pancen nyata ana terbelo siji maneh sing jejer karo terbelane Sriningsih. Tangeh lamun yen ana wong gawa mlebu terbelo mau mlebu omah. Banjur terbelo tiban mau saka ngendi asale. Pak Lurah njaluk supaya terbelo loro mau ora digepok senggol dhisik. Ngenteni Mbah Krama Dangsa. Bareng para pelayat krungu kedadian aneh mau padha pating klesik karo sedhela-sedhela ungak-ungak jero omah. Nanging ora wani mingket saka panggonane. Kira-kira sak jam Darno wis teka karo mboncengake Mbah Krama Dangsa. Mbah Krama Dangsa banjur kairit mlebu omah lan pelayat-pelayat liyane padha minggir menehi dalan. Pak Lurah banjur bisik-bisik ngandani Mbah Krama Dangsa anane kedadian aneh mau.
sing dikandani manggut-manggut karo mesem. Kanthi disekseni Pak Lurah saandane lan Pak Kamituwa, Mbah Kromodongso, alon-alon banjur mbukak terbelani Sri Ningsih. Jebul layone Sri Ningsih isih ana. Kamangka wong-wong lagi wae padha opiak ilang. Lah iki sing gawe gumun. Sawise kuwi genti terbelah sijine dibuka. Ana layone siji maneh. Jebul layone sawijine pemuda ganteng. Sinten engkang tepang kalian pemuda niki? Celatune Mbah Kromodongso marang wong-wong sing padha ngrubung. Menawi mboten klentu niku kados Atmaji. Celuluke Pak Bayan. Napa Atmaji putrane Pak Sindir Perhutani sing dikabarake ical nalika minggah Gunung Merbabu Kolomben nika? Sambunge Pak Carik. Enggih. Kamangka sampun dipun padosi pinten-pinten dinten mboten kepanggih. Malah wonten ingkang cerios, Atmaji dipun alap danyanging Gunung Merbabu. Kojae Pak Bayan karo isih namatake raine layon. Wong-wong padha pandeng-pandengan terus mundur ngadoh. Mpun. Sak niki mpun cetha. Mpun gamblang werdine kedadean aneh niki. Mbah Kromodongso banjur nyelani rembuk. Sekedap napa nalika jisimipun anak kula ical kala wau jalaran dipendhet bangsa alus, Mbah. Pak Pamituwa manek-manekake takon. Sing ajak nggih Atmaji niki. Karepe ngaten ajeng dijak bareng wangsul dateng alam kelanggengan. Menapa Pak Kamituwa menika dereng mangertos menawi Nduk Sri Ningsih menika sampun dangu pacangan kalian Atmaji? Dikandani Mbah Kromodongso mengkono, Pak Kamituwa manggut-manggut kaya wong ngimpi. Sisiane banjur diawe dibisiki. Bu Kamituwa rumangsa bungah bareng dikandani yen layone anake wis bali maneh menyang jero terbelo. Pak Lurah, gandeng sameneka sampun cetha dodhok selai perkawis. Mila layon prayugi enggal kaangkataken. Sak sampunipun dipun wontenaken upacara pemakaman sak cekapipun. Mangkono kandhane Mbah Kromodongso marang Pak Lurah. Ing pidatone Pak Lurah ngandhakake yen dina iku sing dikubur kejaba jisime Sri Ningsih uga jisime Atmaji putrane Pak Sindir Perhutani. Budale layon kaundur nganti jam telu. Sabab kudu ngabari kula wargane Pak Sindir lan gawe luangan siji maneh jejer luangane Sri Ningsih. Nalika Pak Sindir lan kula wargane teka padha tangisan karo kula wargane Pak Kamituwa. Tumrap Pak Sindir sak kula warga sing gawe legane dene Atmaji kang ilang ing Gunung Merbabu. Lan digoleki pirang-pirang dina dening tim SAR ora ketemu. Lah kok mudhun dhewe wis dadi jisim, wis njejeri layone Sri Ningsih. Keanehan saka ngersane pangeran mau wajib disyukuri. Tumekane seprene ana terbelo kembar mau isih dadi rembuk. Nalika dilapuri pihak-pihak kang wajib anane mung gumun sing ora ana entek-enteke. Koran-koran kang macak kabar mau mawa komentar maneka werna sing condong marang otak-atik gathuk marai laris.
Pak kami tuwa lan bu kami tuwa isih durung entek gumune. Ing atase Sri Ningsih wis pacaran suwe karo Atmaji kok ora dingerteni. Awit ora padha weruh runtang-runtung kaya lumrahe nom-noman kang lagi padha pacaran kae. Nalika resik-resik kamare Sri Ningsih lan nemokake layang-layange wadi kang disimpen primpen dening Sri Ningsih lagi binabar. Miturut layang-layang katresnan sing ditemokake, Sri Ningsih anggone pacaran karo Atmaji wiwit kelas 1 SMA. Rasa kangen lan pangunek-uneke sakarone cukup disuntak liwat layang supaya anggone pacaran ora dimangerteni liyan. Luweh-luweh Atmaji ora disetujoni dening wong tuane yen sambung katresnan karo Sri Ningsih sabab wis dipancangake karo Hastuti sing isih kapernah sanake dhewe. Mas Atmaji, aku rilo kok tinggal nerusake kuliah ing Bandung. Muga-muga enggal rampung lan kelakon kang dadi cita-citamu. Yen aku mono trimo ora kuliah wae tinimbang ora klebu UGM. Aku tetep setya ngenteni kowe lan tak jaluk kowe tetep ngantepi katresnanmu. Mangkono antara liya unine salah sijine layange Sri Ningsih kang durung kober dikirimake Atmaji. Sabab Atmaji wis ndisiki tilik Yogya nalika libur semesteran di Emben. Ora ngerti yo nalika nanjakake liburane mau sarana munggah gunung Merbabu karo sawetara kancane, Atmaji lah kok ngalami musibah nalika mudhun saka puncak. Ilang